Bebu Manggarai. Saking Bebu Manggarai ugi keluarga ageng IPPM Serang. Niki pokoknya diurutke Pak Di, wonten Lewung saking Mbah Mojo, wonten Bocah Gunung saking Mas Penjo. Nggih, diurutke siji bapa siji. Monggo. Nggih, monggo. Jan-jane kowe neng gelagatmu. Gunung Mas Pujo, monggo. Mas Pujo.
datang Adinda Sendi. Mae ndi iki? Mae kok ora enek nongol dhewe iki ning ndi iki wong iki? Keluarga besar TB. Monggo, keluarga besar. Keluarga besar TB. Ya TB, keluarga besar Bapak Haji Radmin kok. Oh, monggo, keluarga besar TB monggo, monggo. Ayo. Monggo, dimeriahkan. Apa kowe ra keling? Mbak Mojo, Mbak Mojo monggo. Jelas nada. Setok kalah. Jelas nada. Sukses. Ayo yo. Yuk keluarga besar IPPM Serang, keluarga besar Ibu Manggarai. Ade Jarno monggo. Pak Dejarno, monggo Pak Dejarno. Oh alah, nggih. Ayo Pak Dejarno aja ampun ngobo wae to. Joget mriki. Ayo. Oh mlebu neh. Mas Jarno, monggo Mas Jarno. Mas Jarno. Aja lali biasane ayo. Ayo kita semangat dulu. Mas. Yo. Ya. Mas Jarno.
Mae, ayo keluarga TB ayo ditoke kabeh. Mas Untung jauh-jauh dari Bandung kok. Oh. Ayo dilebokke Mbak Yati. Oh. Oh. Ayo Bu Haji, Pak E monggo.
Pak De nyono. Ayo hae niki Pak De. Ya, Pun. ngene iki Pokoke lho. kudu rata hae ne. Heeh. Hae. Ben rata kaya dalan, Dik. Ha nggih. Ben Linyir. halus. Durung rampung. Nggih, bibar niki si kucing. Ah, Pak De Jarno. Bablas ke rojeng. Ah, yo.